Kepala UPT Balai Benih Pertanian Barongan, Dinas Pertanian Pangan Kelautan dan Perikanan Kabupaten Bantul, Budi Santoso mratelakaken, sampun sawiga ngladosi para petani ingkang betahaken winih pantun unggul. Sampun watawis sewulan kapengker, pihakipun sampun nyawisaken sawetawis varietas pantun unggul, ing antawisipun Inpari 23, Aromatik, Mekongga Ciherang lan Situ Bagendit. Winih pantun unggul menika inggih wonten sertifikatipun kanthi regi panyate Rp3.000 saben kemasan isi gangsal kilo winih. Kabetan winih pantun ing Kabupaten Bantul saben taunipun antawis 1000 ton. Sinaosa winih asil produksi BPP Barongan namung antawis 20%ipun. Kabetan winih tumrap petani badhe dipun cekapi dening mitra binaan BPP ingkang sampun nampi izin penangkaran benih padi. Ini untuk persiapan MT1 menjelang musim hujan, UPTD Balai Benih Pertanian Barongan sudah menyiapkan beberapa varietas. Salah satunya adalah varietas Inpari 23 Bantul Aromatik, Inpari 24 Beras Merah, kemudian varietas PP Mekongga Ciherang dan Situ Bagendit. Semua sudah ready. Tinggal packing, silakan petani apabila ingin mendapatkan benih bisa ke UPT Balai Pertanian dengan harga 43.000 per pak per 5 kilo. Kangge tahun sakmangke, BPP Barongan mboten produksi winih pantun jenis IR64. Sinaosa kathah petani ingkang betahaken nanging varietas kasebat gampil katerak omo wereng batang satemah saged nuwuhaken kapitunan tumrap petani. Awit saking menika petani kaajab boten nanem varietas IR64 lan gantos nanem varietas sanes ingkang langkung takat panerak ing omo. Anang Zainuddin, Jogja TV.